Nek kajenge boten meri dalang iki kapan. Oh iya. Monggo, monggo. Monggo. Mas. Pak Jat niko. Jat niko. Nek niko rasah dijaluk ucapan. Monggo, niku gitu. Mesti kok glewake ado. Ning kok ben nembang wae. Mriki-mriki, Mas. Monggo, Mas. Mas Jat niko. Oh. Nggih, Mas Jat niko kok nembang tali kotan. Ah. Ring sarina sawa. Urung dienekke kok. Oi, lancang iki. Eh tak bales saiki. Kok kok lancang. Nyuwun pangapunten Pak Dalang. Iya, iya, iya. Mas Sigit, kok geser ngilen sik. Ngapa to? Niki acara keluarga. Di ro lu tak du. Piye to? Ora kompak Mas. Ora kompak. Blas. Si semono. Si si nah si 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 aja nyepelek sing tengah ku ya dagelan lodruk lho awalane ngono sik dadi lodruk cakrane kangen nggih Reoni nyuwun anu Om BG kalih Mas Sigit monggo Om BG Mas Sigit duduk duduk ding yo. Ay, halo Om BG. Nggih, wilujeng dalu Mas. Mas Sigit, selamat malam. Nggih, selamat malam. Ya longgar men ya. Wah, niki kathah longgaripun Mas Bayu. Ah, Mas Sigit nalika SMK iki kerep anu Mas, bakal tilik aku ning kemelayan ngono, dolanan wayang bareng. Nggih. Lah sing jaga kebon timasan niku ra yen mbene tasih wujud alang-alang kula. Nggih. Ini ku jaran nge kandang jaran nge Om BG ini nyuwun doa untuk ucapan kagemanu SPA KSFC dan harapan untuk hari gamelan nasional nge ingin bahkan tembung nyawiji meniku tansah dipunugemi nek pun nyawiji niku lambarane mengati kalih raos nek pun ngoten niku aduh dadi cedak abot dadi enteng rekoso kaya ngapa mesti bakale gampang. Wong dawuh men kantun dawuh istilahipun menawi SBA KSFC badhe ngresakaken wayangan ngoten niku pun anu mawon langsung mawon amargi kita sebagai seniman pelaku seni niku merasa bangga. Enten sing melu nggih istilahnya melu mempertahankan gitu nggih wayang tetap dipertahankan dalang iki tetap dijogo piye supaya diparingi laris nek perkara dagelan mengki kurang urusane kari niku nek sing penting kan oh dagelan niku enten nggih syukur mboten enten nggih niku mboten masalah kan aku lho ya ora usul menang wae santai mawon dados intinipun kan ngatos ngaten tetap maju tetap berbudaya tetap jogo tetap tansah mengeratkan persaudaraan. Yeah. Silaturahmi tetap ditingkatkan. Nadianto ketemu niku arang-arang. Tepuk tangan untuk KSFC dan SBA. Amin. Nggih. Niku pun nenten bagiane dhewe-dhewe wae pun njenengan sebat pun kabeh pun doanu nek bagian sotel iki Pak Matius, bagian foto. Nanti Pak Pomo niku teng omah niku pun tumbas memori ngantek kalih Mas Bayu. Oh, saestu. Nggih, mungkin entek ganti. Isine memori niku Wida Fahmi. Lah nggih. Nah niku Mbak Rus e nek keri dhewe. Nggih ngaten niku. Wasipun mangke ngantos mbuh kawake dhewe nganti tekan kapan orang ngerti ning menungso diwenangke budidaya tetep Kuncara Anjayang Bawono SBA lan KSFC. Amin. Monggo Mas Sigit nyuwun dawuh Mas Sigit. Nggih. Selamat kagem dulur-dulur KSFC dan SBA. Mugi-mugi saya raket supeket nggenipun kekadangan. Amin. Dayanono ngrembaka kuncaraning budaya langkung-langkung wayang kulit. Ingkang dipun pandegani Bapak Anom Surata. Mas Bayu. Nggih, Mas Sigit. Saderengipun wonten komunitas-komunitas penggemar da-
dalang. Menika lugunipun ingkang miwiti Kang Rama rumiyin Bapak Anom Surata rumiyin nalika era 90-an. Kula menika pun anggota naminipun Kampas, kelompok anak muda dan penggemar Anom Surata. Lah menika kadang-kadang kas FC supados sekedhik pirsa sejarah. Kula rumiyin kelas 4 SD Mas Bayu. Nggih. Kula nderek gabung teng Kampas menika kelompok menika pandeganipun Mas Sri Sarono. Lah inggih. Nggih. Menika dados dalang se-Indonesia menika yang punya penggemar dan terorganisir rumiyin nggih Kang Rama menika dan luar biasa Kampas sak menika penerusipun Kas FC. Tepuk tangan untuk Kas FC lan SBA. Kuwi ya gawe. Nggih. Kayak kelompok. Kayak kelompok apa kuwi, Gong? Kaya Intel Rusia KGB. Apa kuwi? Kelompok Glondore Bagong. Wah, itu ta? Elak KDI. Apa kuwi? Kelompok Dadu Indonesia. Wis bangsa wis njak omong wis bangsa leco. Nika ngeten Mbak Cangik, kajenge mboten meri. Dalang ikik kapan? Oh iya, monggo. Mas Pak Jat Miko. Jat Miko. Nek niku ora usah dijaluk ucapan. Monggo, niku mesti kok gleware ado. Ning kok ben nembang wae. Mriki-mriki, Mas. Monggo, Mas. Mas Jat Miko. Oh. Iya, Mas Jat Miko kok nembang tali kotan. Mas Jat Miko tali kotan. Kula tak isi kotan. Enggak mriki sik. Nah. Niku katasaken Kang streaming. Nggih. Pak Nandang Gemolong Seragen. Anu wonten pengumuman sekedhik mohon dipindah mobil CRV Silver AD1481MM karena menghalangi mobil lain. Dah. Okay. Dah. Wah, mobilmu to? Lah kula nggih ngakon Nanda dadi. Nek kalau apa golek sing duwe. Rene nah dili-dili kodanan. Niki wapun pamer kali kula. Pripun? Saploke melu Mas Bayu saiki montore loro. Umuk dhek. Iya iya. Penter tahun 71. Nggih. Pamerke dhek. Nek markirke lu dialangke ning gangke, Mas. Sombongmu penter tuwek pamerke. Saya ora iso nginggirke kok. Ora iso parkir. Iki wapun anu pun ngencane nggih. Sopir jenengan iku lho, Mas. Wah nek sampean Mas Bayu priyo melu aku ngoten. Waduh ya ya. Gemaki deke. Wong melu aku iki gur tak jak mancing ngene kok. Tak kira. Nggih. Go Pak Dalang Sepuh. Nggih. Selamat malam Dik Bayu. Selamat mamel. Selamat malam kok mamel. Iya. Ucapane nopo? Iki mau aku kon apa? Nyanyi tali kutang. Nah aku pengen isine. Lah ra tenan. Aku wis batin wis. Wis basa ngono-ngono kuwi nyopak aku ya. Eh. Dadu-dadu kok kabele ucul apa dadu-dadu. Mula wong yo ora pecicilan ta. Kok kabele ucul dituthuk-tuthuk. Ngono kok engko nek-neke tukang son kowe iki. Lah. Katarak kok blondori. Nggih, Mas Hadi kok ucapane apa? SBA Kas FC. Nggih. Kagem kadang-kadang Kas FC, ugi kadang-kadang SBA, poke siji mawon. Apa? Sekali udara tetap mengudara. Weh. Ayo. Mantan penyiar ya. Mantan penyiar ya. Radio ngendi, Dik? Radio tanpa channel ini ya RCTI. RCTI. Nggih, matur nuwun. Om iki bawa dipun dum kali Mas Sigit. Pelok mawon mengke dawae lagune napa tali kotang sing nembang kersane MC-ne niku lho S masuk. Oh, jos. Oh. Ya. Biar tak durunge no Mas Agus Kentus iki MC-ne kae Mas Babro tak kene. Nggih. Kuwi no antar-antare Nanda kuwi no. Aku dikirimi video. Lah tak sawang. Sapa to ndak iki ndak? Jebule ngene Mas Suwargi Mas Harsono. Aku nek kelingan Mas Bayu karo Mas Jatmi kaya nundur, rene tak omongi. Kelingan nek anu Raden Lesmana Widakdo lho, ya ta. Karek wadat to. Nggih. Ha nek kaya ora wadat karo anu wahyune ra beda-beda sing napa. Lah nek Pak Anom ya ngono, Pak Anom iki mewahyukan pedalangan bakune ning Mas Bayu. Lah kene ketiban lekoe dadi. Nggih. Nah nek semu, wah semu. Nggih. Apa kok leke kok crito ale niku. Wah niku bintang tamu karo dalang niku wis klop kok. Apa ya ta? Piye? Ora. Ora. Aku tak iki balesi SBY iki. Sopo SBY iki?
Oh, ya nggih nyuwun lagu nggih. Mengke anten dana oh nggih. Oh iya nggih. Dinggi dana apa nek? Mas Glondor. Oh ya. Alhamdulillah, Dar. Itu dana, Dar. Tukang banyu. Iya. Tukang banyu sak siwur. Nah, saka sapa? SBY. SBY sapa? Pengen ngerti? Apa? Ya engko tak kasih. Gali bawa napa derek pelak pamintaku pamintaku duren nggih foto napa wong MC campur sari tenang aku wis tau ning ning klewer kowe tau anu tumbas iket bu ikete pinten nggih anu sementen pak jenengan MC campur sari to nggih aku ngono terus iki lumayan jenengan aku ya jiret aku mandaku pancen gawe MC ya nekel iket karo mlaku matane pamintaku nimasito ase atot runtut tansah reruntungan monggo dalang bawa niku biasanya wagu Mas Bayu mesti kok suwe nggih ing sarina sawe urung dienekke kok nembang pelancang kita eh tak bales saiki. Kok kok lancang. Nyuwun pangapunten Pak Dalang. Iya iya iya. Mas Sigit, kok geser ngilen sik. Ngapa to? Niki acara keluarga. Ya. Ya. Heng sarino sawang ini terus meleh wes pun dililani mon datan kinggang serambute sak rambut kaya mondol ae sarambut masikit lamun lamun atuh caketing ati kula usahake ora gergel kaya suluk angel ternyata ngendak kula alus-alus e lha nek bawa terus digawe gak dikira masuk angin lah dialus-alus kita dikira dudu masih gede, dikira jolang. Ya, ya, yang cedak tanpa modot, ya, yang cedak kadang ini geser, yang cedak tanpa mulat, monggo. Sito saya kare gepeng ya. Sito. Wes kaya bejen persis ya. Ya. Ya apa kok ora peneran. Lanjut ben. Ini lek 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 glondor. Sito. Sito. Ase Sito. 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 Ase. Tuh pindah pada apa lagi kok rayaan aku raya ya aku dikei mik sikit lho tim kowe nang no sampean iya sampean sampean sing bojone ndek ben penyanyi sampean teh iki tak urus iki iki tak urus iki ngurusin ning WA wae eh demben demben yo Pon. Kabeh niki keluarga sampun to, sampun. Sampun anak Bu. Iki dadi apa? Pindo Mimi ya. Yeah. Pindo Mimi lan Mintuno. Iki oh. Cengkoke. I cengkoke dalange makam haji. Ayo bareng nimas ha. Tetapi wajib hari-harinya jiro lu bareng ya.
Kapan sikit? Iki iki gak sepele opo. Iki lawasan panyar. Sing anyar. Oh iya. Sing urung pernah metu ning YouTube-YouTube iki. Iya. Iya. Oh iya. Nyabani sapa? Ya aku no, ya. Yo. Ji ro lu tak si. Piye to ora kompak Mas. Ora kompak. Blas. Si semono. Si. Si. Nah, si. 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 Aja nyepeleke sing tengah kuwi yo dagelan lodruk. Awalane ngono sik dadi lodruk cakrane klat. Lho manggo awalan. Madake nada sik lagi. Si. Ya siji loro telu. Si. Iki sapa iki? Suarane sapa iki? Ora penak iki. Bener ati pangan dek gelo dek. Atas atas dipersani ke Minoyo lho. Situasi. Lancang, lancang. Ora ora lancang, lanjut. Pra. Ya. Mas, mengke nek bareng kula tak nyuwun lagu nggih, anggitane Bapak Pakde. Aja Sujono. Oh nggih. Kok mesti Sujono ngene lho. Nggih. Niki nggih glondor khusus nggih glondor lagu niki. Oke oke oke. Matur nuwun Om. Matur nuwun sikit terima kasih. Matur nuwun Mas Bayu sukses untuk aku. Wis ta. Ya. Oke. Pon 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 apa? Ta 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 kae mumpung. Kupulan satelit satu terbang dalam kincir naik motor mabur jejeran seperti ada nafsu atau si penangis orang pada benar. Mas Bagong. Kok tak tutuk ini patah songo, kita wala liyane tak terkini patah songo.